Iku malah kene ape nembang yang mbok parani. Lha ora tak parani piye wong kancane. Lah wong genah ki ana klana ana gendut mesti ana wong iki kok. Ancen balane. Lah iya mulan tak parani tek emoh. Bambah nane nane. Nane nane. Aja nane entok ah. Nanggu ukara ah. Contone ijo-ijo. Godonge kates godong alung kowe ae alung kowe ambok ijo-ijo rak godong kates terus godong kates digawe jamu terus wis duwe bojo jo kenes-kenes nek kenes-kenes nyawisi tanggamu satu-satu aku sayang ibu, dua-dua juga sayang ayah, ya. Tiga-tiga sayang adik kakak, satu-dua-tiga aku sayang semuanya. Aja diundui terus sing diundui godonge tomat he ngono tak kandhani ya iya wong duwe bojo ndut ancen kudu mbok urusi iya no nak ra mbok urusi kowe ditinggal minggat iya bener tol jae nak jae jatuh komen satu-satu terus laku dune ya aja satu-satu ya mojo no dua-dua aku sayang ayah satu-satu aku sayang ibu dua-satu sayang papa ora dua-satu piro satu-tiga iki mang nomor untungnya satu tiga oh, oh. Kan ada orang nembak satu-satu dia gagiran sing dipikir nomor tuh abang-abang gendera londo gendera londo lah abang-abang abang-abang gendera londo gendera londo banyak
wes wes bang abang kok terus yuk abang wes aku mampung kepengen nyanyi gending kok pengen gending mau sabang terus diamok wes lho ngancen ongkos yang paling menangan ongkos siji gantuk ya goblok kok iso goblok ongkos yang menangan kok siji ya ongkos siji no juara kelas yang paling apik ya peringkat siji balapan motor Valentino Rossi yang paling kondang menangan juara dunia ya nomor siji lho ya rana kabeh udah pengalaman dunia ini ongkos pengen jadi yang nomor siji ongkos yang apik itu pitu pitu kok iso ngko apik iku gandane pacul iya nek sing apik iku pitu wong metenge nggunakno angka pitu kok iso iki lho wis wetenge wis semene kudu dipitoni ora ana wong meteng iki lho di siji ndi ngono iya wong meteng ora ana di siji ni nek di sisi ni ana omong kamu ya wis suwe nek mitoni yo pitu lah iya mulane sing apik wong angka pitu agak angka siji wong sing goblok gunakno angka pitu kok. Lho kok iso wong goblok gunakno angka pitu? Kudu duweki pitu tur. Berarti pitu? Ya pitu tur. Dadi wong sing bodho gunakno pitu tur. Lho. Yo. Lah wong tiba? Heeh. Tiba gunakno angka pitu. Lho wong tiba kok angka pitu iku lho. Lho kandhane kok iso. Iku lho maksude piye? Wong tiba iku kudune gunakno angka pitu yaiku pitulungan. Pitulungan. Kudu gunakno pitulungan. Berarti wong tiba sebarang dengah mesti njaluk tulung pitulungan. Pitulung angka pitu. Kabeh angka pitu ya pitutur. Mitani pitulungan. Iya. Wong sing ora ngerti kudu dipitu. Apa? Pitu deh. Ora ana siji deh. Ora ana, Teng. Pitulungan apa? Silungan ya ora ana. Berarti sing apik angka pitu. Angka pitu jelas. Pitutur, pitulungan, pitulungan, pituduh, mitoni. Eh, pitoni. Lah wong-wong tua kudu dadi angka pitu. Sing maksude? Pitungkas. Mintungkasi apa kewajibane wong tuwa. Ngono. Berarti sing menang ana angka 7. Angka 7. Nah aku ya ora. Nyetik ora. Sing paling menangan ora kene ora nggonku tetep angka 9. Nek angka 9. Lah kiyu-kiyu kok sing menangan angka 9. Kiyu-kiyu. Kok kiyu-kiyu iku lho. Lho ning tenan lho Teng, angka 9 ya angka sing paling istimewa. Dek iso. Contone lho, bolongane menungsa urip ning alam donya iki kabeh jumlahe ya 9. Sing kandha sapa? Maam. Aku are. Lho kok iso songo iku? Lho bolongane menungsa ora songo pira? Apa ae iku? Mata pira? Mripat. Loro. Irung? Loro. Kuping? Loro. Mulut? Siji. Ha iya. Dadi 6 dadi 7. Ha iya. Ha iya. Kurang pira? Dadi kurang loro. Lah kurang loro ndak wis lumayan. Lho kok lumayan iki piye? Lah sing tak karepno pira? 9. 9 no 7 gak wis luwung piye ta? Ini kan kurang loro. Mripat piro hitung sing tenanan nah? Loro. Kuping? Loro dadi 4. Hidung? Loro dadi 6. Mulut? Siji dadi 7. Lah iya. Lah iya. Lah iya lah bener ah. Tidak kurang loro ablok goblok tak gecek engko malah. Hitung sing tenanan nah. Kurang loro. Sepurane tapi. Nanti sepurane. Aku njaluk sepura kowe. Gini ya. Aku roh nggone. Neng lali jenenge. Tak jotos mati ya engko malah. Nek pengen roh tak dohno. Apa iku? Busi karo knalpot. Lho iki ora saru. Saru no kaya. Ora saru. Wong urip nang alam donya sing paling penting iki pasam apa? Busi karo knalpot. Lho najan kabeh penting. Neng sing luwih penting iki busi karo knalpot. Sing ngono. Lho kowe tiba kecelakaan paribasane, mripatmu ilang siji. Siji. Lho. Ya ta? Iya. Kowe jek iso melek siji. Jek iso melek siji. Kupingmu ilang siji, kowe sing ndek siji. Jendhi siji. Lambemu ngisor suwek ke jendhe lambe ngisor. Lambe ngisor. Lho, sing angel busi nek ilang iki lho bingung kowe. Kowe nek pipis piye kowe? Lho tenang, kenalpot semono uga bayi lahir cengar ora ndek kenalpot piye nek kentut.
Loh, iya ya. Loh iku mangkane bolongan menungso ana songo, mangkane angka songo iku angka sing paling istimewa. Dadi di apakno wae dadine songo. Ora ngono tok. Selain bolongane menungso sing jumlahe songo, angka songo iku angka sing istimewa mergo apa? Kabeh angka pira nek dipengno songo, ketemune songo. Ora iso. Ya ora iso. Ilmu fakta. Nek songo ping siji pira? Songo. Nek songo ping loro? Songo. Ora toto iku. Iso guyu kenapa kowe? Songo ping loro ya ora songo. Lah pira? Songo ping loro iku 18 goblok. 18 angkane pira? Siji karo 8. Siji karo 8? Songo. Loro. Oh. Lah songo ping telu? Songo. Songo ping telu ku 17 goblok goblok. 17 angkane pira? Loro karo 7. Loro karo 7? Songo. Iya. Wes ah. Iya. Iya. Nek angel iki nek 3 ping 9. 9. Nek 4 ping 9. 9. Goblok. Lho 4 ping 9 ya 9 to. 4 ping 9 iku 36. Angkane pira? 3 karo 6. 3 karo 6 ya 9. Oh 9 wis 9 kabeh angka pirae mbok. Ana angka sing dipingno. Wis tak takoki kabeh. Iya ning kabeh angka. Ning nek dipingno 0. Hasilnya 0. Maksudnya piye? Nek songo dipengno siji ya songo. Songo dipengno siji songo. Iya, pengno loro jarene siji karo 8 songo. Uh-uh. Nek dipengno 0. Iku tetep asile 0. Lah goblok e mati kowe alah. Ora totol e kowe le. Songo ping 0 mesine 0. Berarti songo ping 0 ketemune 0. 0 iki bentuke piye? 0 bunder. Bunder tengahe bolong ta ora? Bolong. Lah bolongane menungso ana pira? 9. Lha iya 9 9. 9. Wis angka pira mbok ping 9 ketemune 9 yo empat. Loh, kowe ora ora dadet jancuk-jancuk ae. Lho iku ngene lho, Tang. Iku padha karo ngelingno menungso urip kabeh. Ning alam donya sing digoleki apa? Ana sing nyambut gawe apa ae? Lho ana sing dadi guru, ana sing dadi bapak presiden, ana sing dadi polisi. Yeah. Ubeng-ubengan nyambut gawe apa kuncine sing digoleki apa? Tentreme ati. Lho, ngono. Dadi angka 9 mbok pengno pira ketemune 9. Balik ning awake dhewe-dhewe. Nek kepengin slamet ning donyane, slamet ning akhirate, tumindakmu awakmu dhewe wis apik ta urung? Tegese introspeksi diri. Lho ngono. Mlepokmu. Ya ora mlepok piye wong kene. Wong anake Karnadi kok mlepokmu ngono. Dadi bang kowe anake. Aku ora perkara ngono ora tak pikir, Dut. Apa? Bengi iki mang lho. Piye? Sis. Kowe omong dhewe tak gecek engko malah. Lho kono omong ora nggo mik ora klebu kene. Ayo banter kono arek. Bat. Diam. Dari mana tak culek engko malah. Kok dari mana? Kon diam kok malah takok dari mana? Ngono kok ya ngapusi aku, Rek. Piye? Ayah, ayah teng nak mampir lho. Ke mampir omahe. Kok mampir opo tak luru wonge ra ono kok. Lah, mbok omahe lar kolor, ku tak mlebu jero katok kolor. Wanut ku lha opo? Kok ya ngono ra usah ngurusi Bambang. Pokoke Bambang engko ning pokoknya bengi iki aku sini sing susah aku. Sebabe? Pokoknya bengi ora kaya biasane. Lho kok iso? Lho wong urip kok susah iku kok apa? Biasane iku ah. Heeh. Sesuk bojo nek main kene lakon apa ae ra terus ah. Terus. Marek-marek. Lakon iki mang lho. Lagek aku noprak 18 tahun lagek iki lakon lahir Musa. Lho ngene masih njaluki lakon iki lho sapa? Kok ora payu aku. Sing ra sapa? Aku ora foto aku dhewe iki dungu. Orang ngono Pak Gito, Pak Gito aneh-aneh lho. Ora perkara aneh. Iki tegese awake dhewe sak kanca rombongane dites carane. Heeh. Toprak siswa bola-bali sowan ning bedingin. Heeh. Jajal tak tese njaluk lakon laire Nabi Musa iso ta ora. Ternyata bisa. Lho, siswa budaya kok tetap mengudara di angkasa pura. Ning sing luwih seneng bengi iki ora ana liya. Apa? Iku sing sunat. Sapa? Sapa jenenge? Udik. Iya. Udik wis wani ngrapakat. Soale ndek mang bar umbal. Lho kok iso bar umbal iku? Umbal gajah. Gajah. Bar umbal e. Lho umbal e lumrahe nek numpak motor, bis. Heeh. Wong Blora medun Semarang. Heeh. Ubeng panggung kok umbal iku lho. Nek umbal mbayar ngono karang aman. Lho karepku ya ngono nek Blora teko Semarang bar terus mbayar. Lha iki
numpak ora bayar kok. Rumah sama ora bayar. Kedut yo nganggur. Beno numpak umbal gajah telung ubunan beno nak apa entek nak 18 juta kok. Ora teh ora. Wes sapi loro lah. Sapi loro. Ya. Eh? Sapi loro sing bayar apaan ya? Lah nek apane yo ora bayar anake. Ngomong ngampok iso. Mulane nak iso kaya mulane awake dhewe wis matur nuwun wis bar sunat. Wis matur nuwun. Hmm. Jarene kowe sok mben umbal gajah ta ora? Enggak. Pengen numpak apa, Bob? Lho, kowe sok mben nanggap ketoprak ta ora? Eh, nak ora mulai nak ora. Eh, mbok kon mulai iki lho. Sing guri nanggap ketoprak. Esok nanggap ya. Heh. Pengen nanggap gajah takoki dan takoki. Kowe pengen numpak gajah apa numpak kirik? Halah. Yo numpak gajah no takokmu kok. Tak takoni kok. Kowe kepengin numpak gajah apa numpak jaran sok mben? Lho kok malah numpak bojone. Omongan bojone ditumpak iteng. Kowe dhewe sing ngomong ngono kok iso. Omongan kok iso sak ben amdhewe iku. Mula cak mula anggere sunat ya seneng ngene iki. Mula alhamdulillah Mas Gendut karo sedaya prewang kanca-kanca pramuladi, pramusaji. Oleh gula wentah pokoke komplit. Wis pokoknya ngaturi panganan, daharan, unjukan. Wis diunjukno kabeh. Iya sak katok-katoke. Oh sak katok-katoke. Kok diunjukno kabeh? Tegese diparingi ra ono. Wai panganan ya parake rono. Sega ya rono. Wedang ya rono kabeh. Sing kono kliwatan. Sing guri mlakah kalen mleblas ra dadah. Tak pecek iku. Omonganmu. Wong oleh ku omong apik-apik nek ora ana sing kliwatan kok runu-runu kono kliwatan. Ya kono iki ora ora. Oh. Lah sing aku delik sapa? Aku ya mbok amuk iku piye? Kono iku ora ora perkara rauman. Perkara apa? Wis ngerti nek ning kono dagelane Pak Klenteng Sahrondi manggo kono makane wis dikeki spesial. Apa? Aku ngerti mau Bapak Eudi. Ya toh? Iku wis njupuk plastik gedhe. Gedhe. Sego rempeyek, rempeyek. Tape, tape. Mie, mie. Cewampur dadi siji. Heeh. Dadi kon nggo bali kowe. Lha dalen nang ndi? Guritan, awur isa-isan. Anjen aku iki balane bebek mbok kon nilas. Wong iku sing salah kowe. Rombongan iku manggoke kene kok iso dandan ning kono. Lho, sing salah kowe. Nek tak mundhasen kowe kok malah. Aku mbok karo kancane. Ya pancen ya luweh kurang jenenge menungso iku. Lah ya alok daya biasa nek kok ya. Lho. Aku lah ora uman kok. Ora kok ora uman. Ijene wegah mara kowe. Bukah mula nelake matur nuwun alhamdulillah muji syukur dumateng sedaya dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Aja lali ndongakno karo sing gawe sing duwe omah. Heeh. Ndongak karo marang wong kuwasa, muga-muga linu rezekine Pak Gita. Tambah akeh. Tambah barokah. Rencana iki sok sasi ngarep iki siswa ya rene neh. Amin. Kira-kira sasine September. Alhamdulillah pokoke ning lakone ora iki lah aku mundak iki lho. Delok go sing tak nggo iki mbok sing dondomi sapa nek dondoman tak nggo. Ya ora perkara klambi anjen awake dhewe kan tegese iku dagangan. Nek dituku ya apa dagangane sing apik ditokke to Mas Lintang. Eh ngono. Oh iya no. Iki berarti wis tak andakno mau. Awake dhewe dites utawa dicoba karo masyarakat kene. Ketoprak siswa budaya kok ora tau prei. Jenenge kondang paribasane. Nah. Tak tes jaluk lakon iki iso ta ora nyatane mang alhamdulillah yo piye carane dilakokno ning yo apik. Yo apik. Mangkane Bapak Ibu sedaya ora usah muleh. Aja muleh dhisik nek urung lakon iki bar. Soale apa? Wis kadung dijaluki nggowe iman. Lho iya wis kadung jelak kaya dene iku biasane. Nek lakon mojo pahit Kediri rampung kan biasane jam 3:15. Wong iki sejarah Islam. Nabi Musa lahirin Nabi Musa. Musa. Tetep iki rampunge gak 3:15. Lho wae. Ya paling ora ya 2:30. Dadi cek piye-piye lah iku awak omonganmu piye baleni? Baleni pisan kas omonganmu. Lahirin Nabi Musa. Toprak iki nek lakon Mojopahit Kediri. Kediri biasanya jam 3:15. Jam 3:15 rampung. Iki lahirnya Nabi Musa. Ya ora jam 3:15. Diluwehi. Ya paling ya setengah sing muni diluwehi sapa?
malah dikurangi iku. Cuma diluwehi dak kowe ya. Kok iso? Lho tak kira diluwehi. Maksudnya rampunge dagelan karo guyon-guyonan sak nyanyine iki setengah telu, engko rampunge ketoprak nganti jam setengah pa. Berarti diluwehi omonganmu. Berarti tak diluwehi ya. Lah ya ngono aku tembe disiki ku lha apa? Kok omonganmu lho ora ngono, ancen kowe kliru. Ngene lho, Teng. Ketoprak biasanya bar jam piro? Ya telus prapat. Alah, iki engko khusus bengi iki utawa esuk iki warga Bedingin wis bola-bali nekakno ketoprak siswa. Heeh. Toprak khusus gone Pak sapa? Pak Gito. Dibari jam 4 sampean purun, Bu? Purun. Saestu nggih. Catet Mbah Darno kok nyatet ketoprak bar jam 4. Saumpama setengah 5, Bu. Saestu niki. Setengah 6 purun. Dosa. Kok dosa iku piye? Ketoprak bar setengah 6 berarti ora subuh ta? Iya. Nah rambutnya setengah apa-apa, nah ketoprak ora masalah, sing nonton ora masalah. Paling sing gremeng yang tukang syuting itu. Orang syuting tanggane dewe. Ya tanggane dewe lagi ini ada ngetoprak tau ora. Lu ketoprak ora ndak dirambu-rambungi, ora ngerasa notot kudu kenceng kabeh. Apa poso di apa-apa no bener pak itu lo. Ngono. Ini poso alhamdulillah ketoprak iya entah akeh ya. Yalah. Lah wong sing wedune nek pikir wis mudeng. Iya iya iya. Nek ruah iki aja entuk selikur gak apa-apa. Nek sasi poso. Nek poso. Entuk 15 ta ya apik ah. Tenan ta ora? Nek iku dikandhani kok. Berarti ora rugi lah ku melok kene. Lho ora rugi no. Tanggapan endi ae, Teng? Entuk 15 sing telu ngetoprak, sing 12 dina ngedos. Jadi bareng-bareng aku karo kowe iki mangkat wis tau dipangan asu. Berarti ngono. Pangan pot. Mbak anggap iku asu ngono. Sing anggap kowe lho. Aku gak lho. Lah, kowe ora tau dipasune pangan pot tadi mbak anggap. Lho, asu mbak anggap elek. Asu ya apik. Ya elek nonton di bae. Lho. Asu elek iku wong kanggo wong sing kurang pengalaman. Lho. Kewan apa ae nek jenenge asu aku jemene kok kena ilir demeke jenenge Nazis Moholado. Lho iku nek asu kewan. Heeh. Nek aku kan gak asu kewan. Lah ora kewan iku. Asu huruf A S U. A. Aku S selalu U untukmu. Berarti asu aku selalu untukmu. Lho kaya tresnane wong tua marang anake. Apik ta elek? Ya apik. Lah iya, asu. Asu tek matam ngono. Ayo masalah asu ngono ana. Lah ya asu apik ah? Ya apik nak, aku selalu untukmu. Lah iya, berarti asu? Apik. Asu. Ngono kowe. Oh kok ya. Mula nek iso iku rukunan dijogo ndut. Bener. Iki penyanyi ya ana kok bengi iki. Ya ana terus. Ya terus. Penyanyi ana terus. Nah jan lakone kaya apa mangkane sok welingku siji karo kowe, Dang. Pokoke aja do kundur sik, lakon iki dimatno tenanan. Lho, lakon jalukan ora nganti rampung rugi no ya. Lha aku di aku menggurine iki mentu gurine aku bingung kok. Soale kan dagelan iki melu siar Islam iki kok. Iya. Iya, iya. Nah iya, lek dhek metu. Lagi mlaku. Sing tak pikir iki gak perkara lakone, Teng. Anggro ledek lah mbok, oh, nggone siti lah ya roh kok. Ledeke metu, ledeki metu. Ngono ku nak sempat sing mlaku ora diurusi. Iya. Entek maju. Met. Met. Met ana ledek met. Met. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sing penting dongakno Diudi. Muga-muga pinter sekolahe. Jarene aku krungu lagi kelas 1 SMP, Deng. Muga-muga pinter, munggah kelas 2, munggah kelas 3 lulus dengan nilai sing bagus. Terusno ning SMA sapa-sapa ngerti kuliah untuk gawean sing kepenak ning kuncine 1. Apa? Tetep bekti karo wong tuane 2. Amin. Iki nek nang gondang dutan penyanyi disiarno. Tak siarne. Kowe dadi MC iso ta ora? Oh iso no. MC ku apa maksude? MC nek cara Jakarta Master of Ceremony. Jadi MC maksude Master of Ceremony. Cara di Indonesia no pembawa acara. MC. MC pembawa acara nek Master bahasa Inggris of Ceremony. Master of Ceremony. Nek nang gone Bedingin MC ya Master of Ceremony. Duduk apa? Modal congor. Wah, MC yang gergelem omong ya dibayar. Orang modal congor. Apa? Modal cocok. Malah elek.